Trasta Surawilaga kaya buta sing ngawrakil. Iki Kakang Gatut lan uga mburiku iki sing wis rawuh ya Paman Setyaki karo Siwah Anoman sing padha nyusul marang marepet Penasan. Ya dikmu didhawuhi Punden Pandhawa. Yai Wisanggeni, Yai Antasena kadhawan ngumpul marang para Pandhawa awit perang Bratayuda Jawa Binangun wis meh duwati. Iya. Iya ya Kakang. Iki uga ana perkara sing kudu tak aturake marang Siwa Jatiwati. Mula kang sapa iku dina iku kayuh bali ngumpul karo para kadang Pandhawa Kakang. Iya, yen pancen ayo tak dereke dina iki. Cumangkahang rasa sumbarang lindu bumi gonjing kumaludok kuntur ketuk wong kang cala nidi lumembak penyugung ambeng. Sang Wisnu Bathara, ya Sang Wisnu Bathara arsa nglebur bumi. Wah, salah. Durung suwe budhalku saka marepet Penasan. Iki ana dalan ketemu wong cendhek brengose sak kepel gumbalane. Mlaku sajak kemerungsung. Sapa kowe? Satriya Lesanpura kasih Raden Setyaki. Balik kowe sapa? Walah dalah. Lekna mripatmu bukan gobokmu. Gegedhuke Tunggal Malaya. Kesete Prabu Dewa Srahniaranku tumenggung Surasekti. Ayo. Kowe sakan camar ning ndi? Arep kumpul karo Kadang Pandhawa. Kumpul karo Kadang Pandhawa? Iya. Yen ngono kowe tepung karo sing jenenge Werkudara ya. Lan pranakan Pandhawa sing jenenge Wisanggeni karo Antasena. Dudu sanak dudu kadang. Yen mati melu kelangan. Wah, parat perang tata. Jebule cendenge dhewe. Ayo. Setyaki. Tak jaluk pasrahno Werkudara Wisanggeni lan Antasena. Bakal tak tugel gulune. Langka ana